Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim wa siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Shohifah halaman alif likur 22. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabuz zakati utawi iki iku kitab nerangake hukum zakat. Tajibu wajib opo az-zakatu zakat fi khomsati asya'a ing dalem limo piro-piro perkara. Wahia utawi khomsah iku al-mawasyi piro-piro rojo koyo. Wal asmanu lan piro-piro rego. Wal zuru'u lan piro-piro go-go. Wal timaru lan piro-piro uok. Wa urudut tijarati lan bondo dagangan. Lan bondo dagangan. Fa amal mawasyi mongko anapun utawi piro-piro rojo koyo. Fatazibu mongko iku wajib. Fatajibu mongko iku wajib opo az-zakatu zakat fi salasati ajnasin ing dalem telu piro-piro jenis. Minha setengah saking ajnas, minha setengah saking salasatu ajnas. Wahia utawi minha sangking mawasyi, minha sangking mawasyi. Wahia
utawi salah satu ajenas iku al-ibilu unta wal bakoru lan sapi wal ronamu lan konco turu mosok konco turu wal ronamu lan wedus namulan wedus wasyara itu wujud pihak utawi piro-piro syarat wajib zakat iku sitatu asya'a ono enam piro-piro perkara al-islamu suwijine islam wal khurriyatu lan sifat merdeka wal milku lan miliki atamu kang sempurna wan nisobu lan nisob wan nisobu lan genep senisob wan nisobu lan genep senisob wal haulu lan manjing setahun wal haulu lan manjing setahun wasaumu lan mangon wasaumu lan mangon wa ammal asmanu lan anapun utawi piro-piro rego iku fasyai'ani ana rong werna iku fasyai'ani ana rong werna az-zahabu suwijine emas az-zahabu suwijine rupa emas wal fiddatu lan perak wasyara itu wujubiz zakati utawi piro-piro syarat wajib zakat biha ing dalem asman iku khomsatu asya'a ono limo piro-piro perkara al-islamu suwijine islam wal khurriyatu lan sifat merdeka wal milku lan miliki atamu kang sempurna wan nisobu lan genep sak nisob wal haulu lan manjing setahun zakat bondo khusus sing dipendhet saking bondo khusus kanthi cara sing khusus tur penyalurane nggih khusus niku zakat bondo khusus sing dipendhet saking bondo khusus carane kanthi cara sing khusus diwehke marang wong sing khusus niku jenenge zakat wajib zakat niku wonten gangsal ingkang sepindah menika kewan napa kewan tapi mboten kabeh kewan ya kewan sing khusus ngoten orang kabeh kewan niku dizakat sampai ternak kucing zakat kucing utawi sampai ternak kodok zakat kodok ternak apa niku sing sakniki
lubir manuk, wah manuk sing biru-biru kan. Padahal manuk yo ora biru, ana sing coklat, ana sing ireng barang yo ono. Manuk gagak lah ireng e. Manuk kaek. Nomor kali, jadi khusus nonton itu. Khusus. Lah nek khusus teng iki ya kaya unta, sapi, kebo. Yang paling terkenal ya wedhus. Nek teng Indonesia nggih sapi, wedhus niku. Nek unta mongko nggih teng Indonesia. Tunggal kewan. Nomor kali emas. Perak. Nomor tiga, wiji-wijian, bahan pokok. Nek teng Indonesia niku padi, kalau sudah digiling namanya beras, kalau sudah dimasak namanya sekul. Apa? Sekul. Kalau sudah bosok namanya intip, nek wis garing itu intip waking, itu yang wis garing. Terus woh-wohan apa mawon, yang penting woh. Terus bondo dagangan niku wajib zakat. Syarat wajib zakat niku onten 6. Siji kudu Islam. Nomor loro kudu merdeka. Nomor telu bondo niku dadi milike. Lah nek bandane wong liya dizakati. Wong liya dizakatno. Kuwi ora enak. Menduwe bondo pirang-pirang yang sopo wong liya ya ra itu. Nomor sekawan nisab. Sampun sak nisab sudah ada ukurannya. Sing nomor gangsal haul. Pun mancing setahun. Terus nomor 6 niku mangon. Mangon niku diingon atau dalam bahasa Indonesia digembalakan. Itu syarat wajib zakat. Jadi kewan-kewan niku yo diempani kalih suket-suket sing halal. Jadi ojo nganti sampean angon nedak nanggon alas utawi nedak nanggon wong liya sing ndadekake harame kewaniku mangan. Ampun ngasih nggih. Niki tenggen syarat wajib zakat. Pramila nek seumpami ngoten nggih. Nek seumpami onten wedhus niku lair seko persilangan kalih kidang, seumpama karo kidang, lah niku nopo nggih kudu dizakati? Nggih tetep wajib dizakati. Mboten nggih, mboten angsal nggih. Jadi nek sumama ana wedhus lahir ngoten. Itu adalah persilangan dengan kidang. Ngerti kidang, Mas? Kidang ki kaya menjangan, kidang menjangan. Hampir seperti rusa. Nek teng kene kula terus wonten. Dekon nek teng mriki kita pun mboten nonton nggih. Niku mboten wajib zakat. Terus barang,
barang-barang sing dizakati kados kewan-kewan wau niku ya yang berlaku umum di masyarakat. Nih. Nek mboten berlaku umum niku nggih kadose longkong-longkong. Kados teng Indonesia di daerah NTT atau NTB itu ada kuda nggih. Kuda nggih nek kuda nggih. Kalau memang itu menjadi sebuah keumuman ya tetap zakat. Niku. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun zakat alat pembayaran niku kados emas, kados perak niku kudu wonten syarat wajib. Syarat wajib sami. Wa syara' itu wujub zakat fiha khamsatu asya sami. Setunggal Islam merdeka memiliki hak milik terus nisab kalih haul. Niku zakate napa? Emas lan perak. Syarat wajib zakate emas lan perak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma zuru'u. Wa amma zuru'u lan anapun utawi piro-piro gogo. Fatajibu mongko wajib opo az-zakatu zakat. Fiha ing dalem zuru' bisalah sati syara ito. Kelawan telu piro-piro syarat. Bisalah sati syara ito kelawan telu piro-piro syarat. Ayyakuna ento ono opo zuruk iku mimma setengah sangking perkorong. Ya zara'u kang nandur hu ing ma al-adamiyuna piro-piro bongso anak Adam. Wa ayyakuna lan yento ono opo zuru iku kutan pikuatan muddahoron kang kena den simpen. Mudakharon kang kena den simpen. Wa ayyakuna lan yento ana apa zuruk iku kutan pikuatan mudakharon kang kena den simpen. Wa ayyakuna lan yento ana apa zuruk iku nisoban sak nisob. Wahua utawi wahua utawi nisob iku khomsatu ausukin limo ausak la kisra ora ana kulit iku maujud ngalaiha ing atase ngalaiha ing atase ausok. Wa ammas samaru lan anapun utawi woh-wohan fatajibu mongko iku wajib opo az-zakat fi syai'aini ing dalem perkara loro minha iku setengah sangking samar tamratun nakhli utawi woe wit kurma wa tamratul karmi
lan woi wit anggur. Wasyara itu wujubi zakati utawi piro-piro syarat wajibi zakat fiha ing dalem simar iku arba'u khisolin piro-piro pekerti. Al-Islamu suwijine Islam. Al-Islamu suwijine Islam. Wal-Hurriyatu lan sifat merdeka. Wal-Milku lan miliki. At-Tamu kang sempurna. At-Tamu kang sempurna. Wan-Nasobu lan sakmisop. Wa amma urudut tijarati lan anapun utawi piro-piro bondo dagangan. Fatajibu mongko iku wajib opo az-zakatu zakat fiha ing dalem urudut tijarah bisyara'iti kelawan piro-piro syarat al-madhkurati kang wis den tutur fil asmani ing dalem piro-piro rego. Niku bahas zakat woh-wohan. Bahas zakat woh-wohan. Zakat biji-bijian berarti makanan pokok. Nek teng Indonesia nggih pantun nggih. Nek nah niku nggih gandum. Gandum. Delai niku. Syaraté napa setunggal? Dipun tanem kalih menungso. Lah nek urip dhewe tanpa ditandur niku nggih mboten wajib zakat. Dadi urip dhewe. Terus nomor kali bahan makanan pokok ingkang saged disimpen. Nggih. Lah nek mboten saged disimpen kaya tumbar, mrica niku nggih mboten. Nomor 3 sampun setunggal nisab. Niku syarat wajibi zakat wiji-wijian bahan makanan pokok. Wajib zakat woh-wohan niku tenggen kalih perkawis sepunggal inggih menika kurma nomor kalih anggur. Syarat wajibipun zakat niku wonten sekawan. Setunggal Islam, kaping kalih merdeka, kaping tiga bondo niku dados hak milih utuh. Ingkang nomor sekawan inggih menika sampun sak nisab. Lah nek zakat dagangan nggih sami kados sing kula sebutaken teng nginggil menika. Niku jenis-jenis daripada harta yang wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Dasar hukum tentang emas dan perak niku wonten surat At-Taubah. Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah wala yunfikunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Niku dasar kangge zakat emas lan perak. Lho kenging napa tenggen zakat salajengipun inggih menika woh-wohan kok
namung kurma kalih anggur mawon boten ingkang lintu. Kranten wonten ing buah kurma lan anggur menika kagungan potensi untuk menjadi makanan pokok. Lan benten kalih buah-buah lintu niku namung kagem kelezatan lan kenikmatan kemawon. Mane sampe nek teng wulan Ramadan maem kurma niku wis wareg nggih mboten. Kurma niku muarekaken. Napa meneh sing sukari ngoten nggih. Anten to nggih kurma promosi kurma. Sukari niku nek teng ngriku gawe guyonan. Sukari. Siapa yang bisa napa saged makan kurma sukari. Niku jos. Waduh. Dadi guyon iki. Apa sukari? Suka berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Lho niku mboten niku. Ya kula ya guyu wae. Mboten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iku zakatipun bondo-bondo sing hubunganipun senes kalih kewan wonten nggih. Niku pun. Bismillahirrahmanirrahim. Sani badhe bahas wa awalu nisabil ibil. Ngoten nggih? Paham nggih niku tentang zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Wa awalu nisabil ibil. Utawi kawitane nisabe unta. Iku khomsun. Iku khomsun ana limo. Wafiha lan iku tetep ing dalem khomsah. Satun utawi wedus. Ai jaza'atun tegese wedus domba. Tegese wedus domba. Ngetas wedus domba. Nah, domba iki gembel lah. Sing akeh wulune niku lho. Warnane putih asline cok dadi kuning. Nggih. Niku wedhus domba wa fi ashrin iku tetep ing dalem 10 leres nggih satani utawi satani utawi wedhus domba loro. Lho kok langsung ku ya. Wa fi ashrin lan iku tetep ing dalem unta 10. Satani utawi wedhus domba loro. Wa fi khamsata asyara lan iku tetep ing dalem unta 15. Salasu syiahin utawi telu pira-pira wedhus. Wa fi ashrina lan iku tetep ing dalem unta 20. Arba'u syiahin utawi papat piro-piro wedhus. Wa fi khamsin wa isrina lan iku tetep ing dalem selawe unta bintu mahodin utawin unta bintu mahod. Bintu mahod niku
untuk umur setahun lan mlebu tahun loro. Niku pintu mahot. Unta niku lak nggih. Sing ngerti sinten? Ya sing duwe. Ini pintu mahot niku setahun tapi mlebet engken setahun. Ya mlebu-mlebu titik ngoten. Yang penting wis mlebu rong taun. Wa fi sittin wa salasina. Lan iku tetep ing dalem unta 36. Nggih, bener nggih. 36. Bintu labunin utawi unta bintu labun. Unta bintu labun tulis. Unta umur rong tahun mlebu 3 tahun niku bintu labun ditakoni apa mahot ya mahot bintu labun ya bintu labun aja nonton keterangan ini unta bintu labun niku unta umur rong tahun mlebu tengen 3 tahun ya kaya nikola kados anak teng kandungan niku kan tidak pasti berapa ngerti-ngerti wis patang wulan ngoten sing saged ngerti nggih dokter dikira-kirakan ngoten ngoten lho sanga wulan dene ora sadar ngoten. Bismillahirrahmanirrahim wa fi sittin wa arba'ina lan iku tetep ing dalem 46 46 nggih hikmatun unta hikoh niku unta umur 3 tahun mlebu tenggen 4 tahun niku hikoh wa fi ihda wasittina lan iku ing dalem 50 jada'atun utawi unta jada'ah. Unta jada'ah niku unta umur 4 tahun mlebu 5 tahun niku unta jada'ah. Wa fi sittin wa sab'ina lan iku tetep ing dalem piro? Situn pitu. Petung puluh enam lan ing dalem petung puluh enam binta labunin utawi loro bintu labun sakate loro bintu labun wafi ihda watis ina lan ing dalem 91 hikotani utawi unta hikoh loro wa fi mi'atin wa ihda wa isrina piro kuwi lan iku ing dalem 121 nggih bener nggih heeh 101 loro 121 ya mi'atin wa ihda 121 kan 121 ya iya kaya apa wae salasun biro sablek salasu panati labunin utawi telu unta bintu labun niku masyaallah nggih yo rada lumayan dene zakat kan tabel zakat sampeyan kudu duwe tabel zakat kan. Dadi nek sampeyan duwe unta 5 berarti nek mau tekan 10 berarti 5 sampai 9 nggih. Nek didelok niku berarti antara 5 sampai 9. Sampe duwe unta 5 mongko wajib zakat wedhus siji. Lah nek unta 10 tekan 14 zakate wedhus kalih. Nek untane 15 tekan 19 itu nggih. Tekan 20 berarti 19. Berarti pinten?
wedhus telu. Lene duwe 20 tekan 24 wedhus papat. Nek kagungan selangkung dugi 36 berarti 300 gangsal. Berarti zakate pintu labun ngoten nggih. Berarti zakate yo tambah gede ngoten nggih. Lah pripun carane menora zakat? Ayo gampang ora usah duwe. Nek jenengan awal zakat ora usah duwe. Ngoten nggih. Tapi justru malah tiang-tiang ingkang sami zakat niku niku kata-kata malah ditambah nikmate nang Allah. Kados niki ajeng zakat napa fitrah nggih iki wonten bahasan sendiri. Ajeng zakat fitrah nggih. Ngangge beras sing paling anyar, paling apik, paling larang ngoten niku. Nek saged. Lha sugih zakate trimo beras sing beras yang ini kalau wis putih putuh astagfirullah regane piro regane 9000 ping 2 kilo setengah ngono areng nimbang lebih banget astagfirullah nggih ya sing larang ciherang ngono apa niku sing paling larang lah pokok ben rojo lili sing kuwet digedhi ambune wah wangi ngono ge jagat awake dhewek kok trimo cepetean nggih kula cangkem niku dadi ya Allah Gusti lan ge wong gawe jagat awak setahun pisan lho bro kirimen nggih yo sing apik sisan gawe awake dhewe ngoten nggih lan iku ajeng jagat fitan ben ngoten iku iki kagem tiang-tiang ingkang kagungan wedhus-wedhus ento-ento ngene iki. Nggih. Lah nek beternak entok. Ya ora ana zakat iki. Ngene iki. Barang-barang sing gedhe-gedhe ngene iki. Iki tenggen ukuran jumlah. Nggih, sampean kagungan tabel. Mbok suatu saat niku teng masyarakat di butuhaken ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mah rampung nggih. Niki maksud e. Niku jumlahe zakat. Summa fi kulli. Niku nggih. Summa fi kulli. Mongko nuli ing dalem saben-saben arba'ina unta 40 bintu labunin utawi bintu labun wa fi kulli khamsina lan iku tetep ing dalem 50 hikotun utawi unta hikoh tase hubungannya kalian jumlah pramila saking menika ayo sampe ndang duwe peternak nggih ternak sapi menah iki nembe unta. Ya kala-kala sampean ning unta. Nek iso. Ora iso ya ndelok wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwalun nisabil baqori. Utawi kawitane nisope sapi. Iku salah sunah 30. Iku salah sunah 30 fiha iku tetep wa fiha lan iku tetep ing dalem salah sunah wa fiha lan iku tetep ing dalem salah sunah opo tabiun
sapi cilik jeneng apa? Pedet. Sapi cilik jenengane pedet. Opo tabiun pedet tapi sapi umur setahun masuk rong tahun itu jenenge pedet. Wafi arba'ina lan wajib ing dalem sapi patang puluh musinnatun utawi opo musinnatun pedet wadon opo musinnatun pedet wadon musinnah niku pedet wadon umur pinten tahun nek musinnah niku rong tahun masuk telung tahun wa ala hadza bener wa ala hadza lan ing atase iki wa ala hadza lan ing atase iki hukum alan nasobina abadan ing dalam selawase fakis mongko madakno sopo siro fakis mongko madakno sopo siro madakne kali nopo madakno kali nisope untowau eh. Telung polo tekan telung polo songo sapi niku tabi siji patang polo tekan seket songo niku musinah siji nek swidak tekan swidak songo niku tabi kale petung polo tekan petung polo songo tabi setunggal lan musinah setunggal nek sampean duwe sapi 80 tekan 89 zakate sapi musinah loro. Lah nek sampean duwe 100 nggih 100 tekan 19 setunggal sapi musinah 100 berarti kalih berarti telu nggih setunggal musinah kalih sapi tabi. Nek duwe 110 tekan 119 nggih kalih musinah setunggal tabi. Lho sampeyan kok ngerti ya ono tulisane nang kene? Nggih, wonten keterangane niki. Niku untuk hewan yang bernama bakoroh. Nggih. Iku untuk sapi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hadza faslun. Nah niki sing terjadi teng masyarakat kata-kata iki. Wa awaluni sabil ghanami. Lan anapun utawi kawitane ni sope wedhus iku arbauna 40. Iku arbauna 40. Wa fiha lan iku tetep ing dalem arbauna satun utawin wedus satun utawi wedus satun utawi wedus jada atun kang powel siji jada'atun kang powel siji minar dhokni sangking wedus dumba minar dhokni sangking wedus dumba ausaniyatun utawa wedus powel loro utawa wedus powel loro minal ma'zi minal ma'zi sangking wedus kacang sangking wedus kacang
Ngetos wedhus kacang. Apa? Wedhus sing mangane kacang. Napa wedhus kacang? Niko sing wulune ora kandel. Niko wedhus kacang. Nek teng mriki Jawa. Nek teng Arab ya ora ana wedhus Jawa. Kula ngerti wedhus kacang niku teng Mekah niku nggih. Masya Allah. Benten kali teng Indonesia. Niku wedhus Jawa. Nang kene ora ana wedhus Jawa, ana wedhus kacang. Wedhus Jawa kurang Jawa tok. Ngoten nggih. Tapi wis kadung teng mriko ya Indonesia ini metu bareng. Jadi kan tiang dan seket kawan dosa tiga atau seket tiga bareng-bareng setunggal-setunggal nih hati pas Idul Adha korban ini aku yorik dungu kalau seket ini Masya Allah nonton sing moco jenangnya Ahmad Mufid Al-Hajj Ahmad Mufid dungu-dungu kene wani. Niku Mas boleh nyembelih teng rikon niku ora kaya nang Indonesia. Mangkene kan kudu nganggo sing gedhi. Napa nek kene? Parang. Parang. Ha kok kecil banget ini. Waduh pol cepete. Ndene ora wandepe pol. Masya Allah. Niku teng rikon. Padahal itu penyembelihan korban niku wong yurung-yurung. Nguliti ini apa boleh guli orang 5 menit selek rampung lagi ini rampung kaya mudah nih sampe ada ini wal cepet ini Masya Allah teng rekor ini ku jeroan nih orang dijokok langsung dibuang dipedot diwetek krok ini orang dimana-mana sehati-hati ini wah teng rekor ini orang wah, orang no hati-hatian ngono. Orang no hati, orang no jantung kaya wis gedhang. Dipethuk dhuwur cetuk langsung tuwarik ngoten niku. Masyaallah. Termasuk ndase bareng ketek ora ngono niku. Ndase. Oneh nek nang kene lah semang dobong bareng nggih. Ndase sikile kuwi lah nganti nganti sing ngobong karo sing dobong meh padha ireng nggih kan. Teng mriku mboten nggih. Daging tok tadi kau ni, nak kene kene jan, jelenik yang tadi kau ni. Yang penting manfaat kau wabeh tu. Masya Allah. Dari kau kulit, nenek kulit ni onten sing sing anu. Nah, kau ni kau ni, Masya Allah proses penyembelian korban di Mekah ni kau, Masya Allah. Jan tak tinggali saya itu, seneng. Kok nang Mekah tu? Nang dia gaya. Lalen sah, ya pokoknya teng mriko lah, teng daerah mriko. Jadi tempat ada penampungan hewan macam ni. Masya Allah, cepat ter asik macam ni. Dari proses penyembelih, proses pertama proses pemilihan, pemilihan apa? Hewan ternak, wedhus kacang ni. Nek sing larang ya kudu gedhi, nek sing rodok murah ya rodok cilik-cilik kering-kering macam ni. Tak cek sehat kabeh, sehat kabeh. Cacat ora, ora cacat. Gripun sak truk ngoten niku. Jumlahe berapa ditung? Masuk. Ditung jamaahnya berapa? Nek pun ngoten niku terus dilalah kula sing kan teng arep. Terus akhire kula teng arep. Terus ya sing ndonga nggih. Ana sing maca. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh. Cepet ditung. Pas. Pas santel no, belum belum tempat pemandian, set ngeri ngeri, kelambi ni wes udang, nanti gue sak medusi, gue seresik terus niku nih nonton alat sendiri untuk membuang kotoran dan dalamnya, niku nanti niku, Masya Allah, seneng nanti niku, pengen mana? Bismillahirrahmanirrahim, nanti gue. Kibun di wafi mi'atin lan tetep ikut tetep ing dalam wedhus satus wa ihda wa isrina
Satus lan siji lan rong puluh. Satu selikur gampang. Lan ikut tetep ing dalam satu selikur. Satani utawi wedus loro zakati. Wafi mi ataini wawahidatin. Lan ing dalam rong atau siji. Salah susiyahin utawi telu biro-biro wedus. Wafi arba imi atin. Lan ing dalam patang atus. Arba usiyahin utawi papat biro-biro wedus. Sumak fikul limi atin. Mongko nuli mongko iku tetep ing dalam saben-saben satus. Satun utawi wedus. Tabel nisob wedus niku nek patang puluh niku wedus tunggal. Nek jadi tekan pitung satu selikur berarti nggih. Tekan satu serong puluh sampean duwe wedus patang puluh tekan satu sekali dosa niku zakate wedus tunggal. Berarti nek satu selikur tekan rongatus. Tekan rongatus niku berarti kambing wedus kali. Kan niku rongatus si nggih berarti satu selikur tekan rongatus. Nek rongatus si tekan telungatus 69 niku wedus telu. Nek patangatus wedus papat. 500 limo. 600 6 800 hitung dhewek. Ya 8 lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Benjang badhe bahas zakat campuran. Kiyung-kiy manfaat. Lan benjang enten sing ditakdirakan Allah santri-santri niki dadi juragan. Nggih. Ana sing dadi juragan wedhus, wis mulai paham karo wedhus. Mulai dadi juragan sapi, wis padha persis putihe. Nggih, muga-muga sinten mawon nggih. Lho nek jenengan niku dadi juragan lah nggih. Seneng nggih. Lah niku dungane bapak jenengan sing mondok nggih jenengan nggih nggih. Lho niku berkahe pol kata ya insyaallah. Aku malah bapak ibu ini mondok ke anak dan pondok, masya Allah. Kalau kita orang promosi, kurban berkah ya birang, birang. Bukan promosi, berkah ya birang, birang. Lebih contoh ni, teng bulan Ramadan kita niki, teng pondok niku, nopo nopo turah turah, gini apa bener? Is masya Allah, segoyot nganti turah turah kita niku. Makanya teng Ramadan diarani sahur rizki. Wulane rezeki ngoten niku. Nggih saking berkahe bapak ibu njenengan sing napa sing memberikan motivasi dorongan dumateng panjenengan ngoten niku. Lho, ngoten niku ya balik teng wong tuane ngoten niku masyaallah. Mugi-mugi sedaya santri dipun paringi berkah sedayanipun nggih. Waget nglampahi zakat ngoten niku. Nek sakit ngelampai zakat berarti dadi wong sugi ngoten niku. Aja sing nampa zakat nggih. Dadi wong sing ngewehi zakat ngoten niku. Mugi-mugi makbul dening Allah Subhanahu wa taala. Rabbi fa'na bi barakatihi wa tinal husna bi wa amitna fi tariqati wa mu'afati. Astaghfirullahaladzim. Wallahul muwafiq ila qawmi thoriq. Ihdina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.